Selamat siang lur. Pada siang kali ini saya berada di perempatan iki ya lur. Nah, nek ke timur kono iki lungaring Gebong lur, pasar Gebong. Nah, iki nek ngulon ana lungaring Kandang Mas Sudo. Nah, iki Tergo ya lur, padha lur. Iki nek lurus ngalor ana iki pol nganu lur. Tergo, letter S Tergo Mulyo iki arah-arah Mulyo iki ya lur. Nah, begini lur suasananya. Dan saya akan menuju cek lokasi pagelaran kesenian budaya Ketoprak, Wahyu, Gading, Kencono ya lur. Yang pentas siang malam lur. Nah, dari sini wah ada bus lur yang lewat lur. Nah lur. Nah ini arah jalur bis kalau dari Gebong Pati lur. Nah, warung lur, kosong. Dari perempatan iki ya lur. Iki ngalor terus lur. Ngalor terus arah reng Mulyo. Iki aku ameh ngoring cek lokasi pagelaran kesenian budaya Ketoprak, Wahyu, Gading, Kencono yang pentas siang malam pada hari Selasa tanggal 16 September 2025. Neng Tergo, desa Tergo, Dukuh, Cowek lur, lur lokasine lur. Wah, iki ngoyot bis sisan lur. Nah, iki ana anu lur. Solah iki lur. Sos lur. Sos lur. Adil UN. Dino RM. Wah, masuk loro. Nah, suasanane lur. Endi lur lokasine iki lur, malah bis baru lur. Nah, iki meh tutuk letter S ya lur. Burung rek. Ini iki suasanane lur. Ngoyot bis ini lungaring Mulyo jarak sambil cek lokasi pagelaran kesenian budaya Ketoprak, Wahyu, Gading, Kencono. Wah. Nah iki ya lur. Eleng-eleng lur. Nah iki pertelon iki sangisore letter S iku. Nah iki mlebu sing iki aja sing lungaring arah Mulyo. Nek teko lor ya kudune lurus. Nah iki ana RAMI Tisbatul Huda ta apa iki lur. Nah acara-acara gang mlebu iki mau ana iki ambi masjid iki lur. Ring diterus iki lur. Padha jarah iki lur. Sebab ngene ya lur. Begini suasana Dukuh Cowek tang ndi mau ya lur. Tergo tapi. Nah iki lur. Iki ana pertelon. Nah, sing ana apa niki RT 4 02. Dalane jor-joran ya lur iki lur. Menurun iki lur. Wah wis jeruk akeh lur. Pelem ya. Nah, wush. Naik turun dadane. Iki ana wit apa lur iki lur. Wit nanas lur. Ah iki lur wis ana sing mobil premo. Wis tutuk iki lur berarti iki. Ah iki sing premo wis dadi siapno iki. Ah iki kasine ning kampung ngene iki lur.
Nah, ini kok abane wis mulai lho. Nah, iki wis rame sing domremo wis dadi dasar-dasar lagi daganane. Nah, itu wis mulai abane lho. Oh, berarti ning anu lho. Ning jero. Kalau lho ning jero lho. Nganti iso ini wong mantu ya lho iki. karya wijine kalo Iki lho suasanane ngeri lho. Parkir sih lho. dipaidu monggo ke Nah iki lokasine ngene iki lho. Nang dhuwur lho. Nang dhuwur gunung iki lho. Pokoke nang dhuwur gunung ngene iki lho lokasine lho. Nah iki wis ana sing do delok iki lho. Nang ngisor wit-wit. Langsung mlebu lho. Iki lokasine pinggir omah iki lho. Nah, iki wong mantu kata lho. Iki suasanane. Surya Delok dodo. ketika Sarwet lho, busuk-busuk wit iki. Aduh delik nang isor wit iki lho. Gile mantra sintru kan jebetan ning ngarep ngene. Engko ditayub. Saya tayuban iki lho. Saya mantep nyekoke asmane Wite ruwet lho. Maha Kasih saiki kang maha suci. Oh, Pak Bagus ya lho, selek lho. Pak Bagus wit. Kau jebetan mana? Kayu tambah. Saya model tayuban ya lho nang isor. Ha iki suasana lokasine ngene iki lho. Dadi omah. Iki nang ngarep panggung ngene iki lho. Jagat kabeh Panggung iki lho. Iki nang samping kiri panggung lho. Lho, dimulai ya lho. Nah, iki lho. Ngarep panggung iki wae lho.
gajah ketoprak lho. Jadi buntel. Nah, ini gajah ketoprak lho. Ini mburi panggung ngono iku pemaine. Ini tangga ya ngene lho. Sedo sale nek dhuwur kono lho. Sudah siap-siap. Isor panggung ngene iki lho. Ha iki suasana nang mburi panggung lho. Gading kecono lur, wis do runggot mau lur.
gede ngawen, penggede kali ampung, karo cukup kali blok, podo mlumpuk mlebu neng kelalit, sajae tolak-tolak ono bab, zaman urung duwe kakipaten, babak kawas kemiri, peparinge Gusti Adipati Puspa Agung Jaya ing Karangsoka. Alas kemiri dibabat, mulai babat barang diukuri, ono wis sing tangi. Senenge radu, kumpul radu. Bengok wis mangan tau lho. Mangan watu malam masih. Nah ini lho suasana nih lokasi lho, neng kebon nih lho. Kon gunung ya, dhuwur gunung. Dhuwur gunung lho. Kasih neng ngene iki ya. Randu kumpul. Nah iki samping. Mungkur kanjenge bupati. Jalur dulu itulah cek lokasi Magdalena Silang Dua Ketoprak Wahyu Gading Genjono yang berada di desa Tergo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus. Live siang malam. Baik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.